Akun nduwe ingon-ingon Separo cemeng separone cemmbe Kewan kuwi asale saka warisan paringane bapakku Uripe rahayu bareng lan uribu Wiwitane luwih mèmper cemmbe tinimbang cemeng Nanging suwene suwe banjur setimbang ndase ndas kucing driji sikile mawa kuku cakar persis kucing Pawakane ngimbo cempe Gedene jan plek cempe Matane liep-liep Lan kerlip-kerlip Ulune alus lan pantes dilus Polai luweh kerep kelaan. Yan wanci padang karmane melungker ngleker sanding cendelo Kalane metu menyang sesuketan Lakune ketoro pideksoh Kesit semune ladak Angel dicandak Saben kepranggul kucing ajeg mlayu ngendring. Saben kecunggah wedhus malah ngancap ngajak tanding. Saben wancine padang bulan dheweke seneng dekem tumumpang talang. Unine ora bisa meyang-meyang kaya kucing. Nalika gabruk karo tikus yo malah mungkur kami gilan. Yen nuju cedak kandang pitik, dheweke bisa anteng. siyoga nganti pirang-pirang jam dheweke durung nate konangan duwe niat arep nglalu mungkasi uripe tak cedhaki tak sugui susu legi susu pilihan dudu ton banyu putihan dheweke betah mudhak-udak nganggo siunge Mesdiwai, wae kewan iki Tumrap bocah-bocah tansah dadi tontonan. Minggu esuk ajek dadi jujukan. Deweke tak pangku, bocah-bocah anake tangga kiwa tengen padha mlumpuk gawe kalangan ngurubuti aku. Ya ing nalika iku banjur kawetu pitakonan-pitakonan sing elok. Ora bakal sing keduga nemu wangsulane. Ora tak gabe. Aku mung wis rumangsa marem tanpa kudu nerangake. Aku duwe lan wis tak tuduhake. Ya mung ngono Kadang kala bocah-bocah moro nyangking gawan kucing, malah nating sawijining dina ana bocah sing teka karo nuntun cempel loro. Nanging kenyataane malah ora dadi karepe. kewan-kewan kuwi ora rumangsa ketemu bangsane Matne mung padha pandeng-pandengan amem tanpa noa ketarik sing mligi Kamung jane ya padha-poha titah asanane Gusti Ing pangkonku ingon-ingon ku iki ora nate nanndu ake rasa wedi Nanging uuga banjur ketara kepingin nyawel, Nubruk utawa nyakar. Deweke demen dolanan karo aku. Deweke setya urip bareng aku sak keluargaku. Sajake wis krasa tenan. Saklumrahe kewan, mesthine ora gampang lulut lan manut. Podho karo kewan tunggalane singing bumi iki cacahane tanpa hitungan. Ewo sumono. Tumrape keluargaku ngayomi kewan kuwi wis dadi kewajiban sing kudu diestoake tenan. Kadang rasane mringding keri yen dheweke ngambus-sambus nggubel pupu kaya-kaya moh dipegatake saka aku. Kadang maplesat pikiranku mesat ngangen-angen mendah kaya apa yen kewan iki sing wujud paron separo kucing separone wedhus iki isih kudu kawimbuan rupa utawa watake asu ingon-ingon ku iki jan ora nate ngatonake watak sing utuh tansah metu watak kucinge uga tansah muncul watak wedhuse turnsoto yen beda banget watak kekarone Mulo sawang saka wulune wae wis ketara. Ketel banget. Angel diwiyak sejatine. Mbok menawa tumrap kewan sing kaya ngene iki pancen kudu disranani nganggo lading landep. Amrih rampung perkaraane. Nang ngaku ora kuwo wong lakoni. Jalaran kewan iki warisan sing mestine kudu lestari